wani bayar aku piro? Kowe nek wani-wani mrene nek monggo besekan ngene la opo? Kalau gue mulai lo besekan mah. Gue mobil, Pak. Gue mobil. Dapure ngene kucelnya gue mobil. Wong mobil nek gue mobil kok ana nek besek kaya wong ape weweh. Kamera ra kuat tuku gue mobil. Ya ngono YouTuber. Aduh. Mas, apa sampean kok mikir? Mikir-mikir piye lah? Kawan arek. Kowe iku sapa do ngandani aku? Heh? Pangan jajane shootinge jam 2 lagi jam 4 lho, shooting jam 5 kok. Kau ngene apa ora? Kamera mbok tak ate ae lho. Kamera apik e. Ah, padekno sing ngono-ngono kae. Engko ajane dhewe cairno tuku nang kamera model ngene. Wis engko didol ae kamera iki. Aku sih nyatane lho aku di ini mbok kandani arek kono mangkat kerja nang Arab ndok kurma lha aku nak bar arek sukses ndi nyatane padha wae mbak aku sing iki. YouTube-e wae dhewe kan wis bayaran. Sesasi 10 juta wae goblok to lho. Sesasi 10 juta wae dhewe iki. Akeh urung tau mbok ciko. Dek yo mung numpuk akeh. Wis go selehno kamera jajane dipangan lho. Ngono kowe iku kok. Shooting yo engko ijen kok jos suwe kok. Ije jam 12 pandemi 3. Oh ngene heeh dene. Jam 12 iku. Cocok lele. Kowe sing ra roh iku. Walah. Kelut pangan, dijajan nopo ya karo kowe? Jeno, ana jeruk. Jeruk e kok irak iki jeruk. Ada kowe ndek iki are ndok kurma kok Arab ndi nek ana kurmane? Kurma wis dicukuk karo ponakanku lho. Yo sisa-sisa bodho yo kare iki. Ora mbok umani aku. Gak ah lho apa ngono iku. Iya. Ndok ora. Kok ndok? Gimana mbok gak ngenteni apa lah, Dul? Cimang lo ono bolo podo-podo YouTuber re pengen melu ngejak kolab pedulan Rene bocae. Alah. Tuber-tuber opo lek? Tuber-tuber barang. Kuat polat. Yo ora apa-apa awake dhewe kan wis gede ya. Channel-e kan yo wis ternama. Yo kerja sama karo yang cilik-cilik sekali-sekali. Alah, barane yo ngono kae. Melu Rene nggo podo karo awak dhewe malah nyurung bis kepletar. Wis go ora apa-apa ditani. Sake channel ije cilik, aku yo sakjane wegah ngene iki. Suwe tak tinggal e. Jolong kok sing lagi jam apa jam 5. Aku ape ono acara nunggu. Acara opo lah dolanan mehaka terus kok ngombe kok menghasilkan mehaka kok. Masa nek ceples ora keneng nang rumah. Tinggal aja karo nyok iku jenenge apa mang jenenge? Kurma, nong Arab, nak cai plus. Diomai. Ika kontraan cumbu. Lo, kok? Kanduan. Monggo. Monggo. Kanduan. Eh, melepet mbak, mas. Monggo, monggo, wah. Juta ini rata-rata kok. Apa ya mas Gira, telat? Mati mas, telat mau jalan kono macet kok. Kan guru-guru ngendani iki awake dhewe delok go jam piro? Aku yo telat nang kok ngene iki apeng acara ya. Lah kok kesuwen iki mang kon diae. Dak sampean nek tak janjeni to, Mas. Jam piro tekan kene iki jam 5 lho, Mas. Kuwi nang ora oleh kuwi, Mas. Wira, demi kowe tak pokokno makanan khas Bandung kok, Mas. Ngene dok mereka khas Bandung. Besek. Ampe dolem-olem. Do you? Ampe dolem-olem kaya dorene. Ngene dapure khas Bandung iki piye? Aduh. Hei, Mas, Mbak. Kaya ngene iki ning kene wis akeh. Ora gumun ambek gawe ngene ya apa? YouTuber gedan ambek gawe ngono-ngono kuwi ya. Pe kolep kok gawane kok besek. Apa? Wes, wes. Larang yo, Mas. Aja mati saka ada iku. Salah iki jenenge. Tak kandani yo, Mas. Ndek iki lho bar tuku sekranjang kurma kok Arab. Weh. Hah?
kurma kok arep tak tuku dhewe. Duitku toko YouTube lho, tak go tuku kurma kabeh yo. Kadani kaya kadani. Kowe lho Mbak, ambeo. Delok gotamu. Awak dhewe menang ri. Ireng-ireng. Lah ape layat tapi kowe iki. Don. Aduh, aduh. Wong ape guyu wedi dosa ora guyu ora kompetitif blas lho go. Ayo. Antarane iki YouTuber kok model ngene yo kaya awake dhewe lho go. Emang dogo kamera ora? Ora, matane. Kamera logo awake dhewe kamera oh. Nek ape melu kolek. Kamera gedhe ngene iki, nek ape melu kolek go kamera. Sampeyan wis go kamera ya Mas, aku malah jenggo HP. Ape? Kiki apa ngonten apa apa kan apa apa lah apa kau Rene berarti Rene mau gue biasain blog kau emang tak ada nih kau apa PCS menowo PCS nih rumah malah lah kok kesuwen nih mamu goro-goro lu kan aku ngene ane gimana iya mas lah kok setengah ya gue mas aku tak meru kamera loh kau itu cuma aku tuh kamera ora. Aku jenggo HP mas. Kok gek-gek lensane panas ora rupamu. Eh, ngono kowe are do. Are do. Are do YouTube-an. Subscribe-e piro? Heeh. Subscribe-e piro? Subscribe-e. Ala jesiti yo mas. Jesiti. Jesiti. Jesiti apa sih gene melu collab kene lho tak kandani wis gedhen-gedhen. Gedhen. Ewon. Jutaan subscribe yo. Kau wani bayar aku piro? Kau ada wani merene deh mau gue besehan ini lapo. Kalau gue mulai lo besehan apa? Ini lo mas. Apalah? Kau ngajak gue lebih kuat yang gue kok ya pak? Gak kuat bayar sampean mas. Yo rak kuat bayar aku atemu piro yo. Yo kan? Yo. Apalah? Kau yang denger mas? Nong pom pom kae. Yo terus karo ngono kae tidak bayar terong ewu terong ewu. Kolab gratisan. Kolab kok gratisan? Udah no besek ya apa? Hei, itu biaya kalau ya Rene memang gue kok, Rene. Gue mobil, Pak. Gue mobil? Dapureng ini kucelnya gue mobil. Mobil deh. Gue mobil, bawaan ada besek. Pada mau ngapain, pewek. Kamera rapat toko, gue mobil. Ya, mana YouTuber, ya? Aduh, balik aku, YouTuber kayak aku, gue. Kamera. Kamera, no. Mike. Mike kena gue. Loh, Mike. Iki anak buahku iki tukang sotengku iki tak kandhani kowe expander mobilnya. Lah mobilmu yo apa? Paling rene umbal ya. Umbal paling sapa? Sotengku iki cah loro ya do. Lah yo. Mas aku tak ngomong. Mas, apa sampean kok mikir? Mikir-mikir piye lah? Gawak narik. Kowe iku sapa do ngandhani aku? He? Ya Allah. Ngejakmu piye? Aku lagi ngomong gumbar kok ya wis nesu. Patok suwen. Lah apa? Dapure ngene-ngene ae aku. Lah kene iku mertamu kok do kurang ajar. Ajar? Kowe kudu ape kolab karo aku. Iki wis jam piro? Aku telat iki lho. Iya ya, Mas. Maksudnya ngene. Wis ora lah ya yo karepe kepiye lah? Karepku. Kurang ajar aku. Blas ngene. Ketek se. Tek opo? Ane sing diketek. Channelmu opo jenenge? Heh? Mas aku tak pengen rose. Iki lho channelku lho Wira Sakura ta. Nek kowe pengen ndelok iki lho. Wira Sakura. Gambare wong blondor. Ketok e durung ngerti channelku opo. Masalah HP. HP. Dono iki HP, dono. Sajake ora ngerti yo, do ngomong sak penake dhewe kowe iku. Mbok kunti kok ora roh kok. Kak kowe. Blok goblok. Oh, delok. Sajake kok subscribe ku piro? Heh, kok wae wani-wanine he? Wani-wanine ngomong ramikir nyusah ngomong ae kowe. Mas, aku salut karo iki ya, YouTube. Tapi aku njaluk tulung tenan kok. Tulung opo? Iki lho ketik dhewe, gak usah tak ketikno. Ketik dhewe. Ketik ae. Ketik piye maksudnya do ketik piye? Mas, awan paps iki. Iki channel kapan? Dumu era tahu yo. Karuntut batentut, batentut kowe. Batentut. Mas, kowe nek ngene saja kok malah garting. Mbok yo ndang diketek. Tek kek rasudi yo kek. Tek tek. Aku kok ngetek. Channel cili-cilian dong gaya. Dorene. Gerketek kek. Saja itu kurang ajar lu.
Terus gede nih aku. Ayo. Kau yang orang ada nih aku. Kau yang minta minta aku dari mana ta? Iya mas. Gue. Yo, nganu mas. Iku channelnya jenengan. Oke mas, yang garap aku kalau ujuk ujuk mas. Awan pap sih iya mas. Heh mbak. Gue. Kau ada nih aku jenuh. Haram, kau yang nganu aku. Gelutan sih gue. Dengan saya udah mas mbak ya. Pun Gem, Mbak. Monggo diunjuk. Nang Gem matur nuwun, Mbak. Matur nuwun. Iya, Mas. Aku rene iki arep ora karo sampean niku. Mergo aku arep ngurung nyalip sampean, Mas. Dan sampean iso melu terkenal ning YouTube, malah aku lagi moro-moro dituntut bully. Dibuangnyei. Wis ora ngono. Tak Mas. Ojo sak senengmu dhewe. Kameraiku terus omah sing mbok nggone iki ya. Iki nggone bos awan dikontrakno. Lale, ngomong emang arene omam. Wah ngapusi dalbo kowe iki. Iku kamerane sapa, Jel? Iki, Mbak. Iku kamerane awan ditinggal neng kene ben mbok nggo belajar. Iki. Acur acur. Aku yang nyerah di nama sekiranya aku yang nyerah aku yang nyerah nak singgung singgung kontrakan ini kok pernah tau roh gak jadi mungkin tau roh gila mas mbak pulau yang ngaku roh gitu aku kipinan dulu ini ah masa yang asli YouTube itu gak perlu ngaku kamera meskipun gue HP yang penting karyanya HP loh mas mesti ake penonton kaya aku kamera tak tinggal aku nggo HP mas kula nyuwun ngapura nggih mas mbak kula nyuwun ngapura nek iki mang aku ancen ana kilape ancen ora reti iki kandhani waru aku mbok kandhani nek iki mammo terus siji yo mas kanggo awak-awakmu lagi ngono wae kowe wis kemakimu saking di atas langit iku tesih ana langit. Nggih, Mbak, laras banget. Omongane kok yo tekan dindi. Coba lagi, Mas. Wis aku njaluk maaf, Mbak yo. Nggih, Mbak. Iki gak apa-apa wis telat lah ya awake dhewe sido-sido kolab yo. Awan pak karo wirasa kurang gak apa-apa. Ayo siapno kamerane aku. Yo sini wong. Nanti monggo, monggo. Mriko. Nggih, matur mawon. Tripote digowo. Yo yo sik. Kok belum dengar tengah sembak, Mas. Eh, entah ini aku mau cuti, Kak. Kamera roll and action. Kok jejak-jejak nyanyi. Pira. Cang meneng, Dica. Bila! Lo nyanyi, aku gumbar iki lho. Kenapa, Go? Ya Allah, iki aku hendak siram lho, ya. Lah siram? Risen ke sini, Wong. Gila, ini bocah ini teras. Kok bisa? Belum siapa, Mbak, lho, ya, Go. Wes, kasih kakek padut. Iya, Neng. Kira, Sasan kok ngene mana, WC. Sabarnya, utengnya mules sih lo, kok iso lo sampean kok. Tak doi yo, kowe ku nek dodo. Ora usah karo dolanan HP, YouTube. Ora karo HP-nya. Tak go tiko kan. Gawean apa? Iya tak sadare kok. Dikus kok iso ri. Aku juga kaget, Bro. Bunyak. Mati. Ya Allah. Tapi yo gak iso dandan. Soalnya tau orang lain. Gak iso nyak. Kalau tak bayar barang bulu. Dua tak? Iki wae iki. Sampai mau apa? Tempe. Kalau tempe we, ada rupa menjual kau enak enak. Kok nggak gue lu apa? Piknik nih di sambar melonya. Eh, bocah kok so rapor rapi masak. Gue nih kepeti asik kayak kayak kopi. Barang. So, panas ya? Panas. Blok wes aku juga nak skincare ku. Skincare. Tak yo. Nggih, nggih. Skincare. Duh. Nggih. Nggo. Nggo ya. Nggo. Iso maca tak arek apa? Tak
Tango merek skincare nya larang ikunya larang ini bos, aku gak bisa isan ya mungkin ini di jepang bos ki si larang-larang malah bawain tango kok bisa merek skincare kamu salah nih di bos cerewet nih bu pak bos kor woy beras gilo gak bisa bos cinggo kacau kok ini gambar apa kok? Aku bisa isa bos ini lo guru-guru Wira gak ngonten malah dikong gue Wira ini kok bisa bos, aku bisa isa bos bisa bos aku ingin diajar nih dengan ini resik raro di bayar aku bos raro gue apa gawean yang wesen dodok sampai naik dewe kok ini lo bos loh Mas, tinggal lu, ya, Pak. Eh, mogok. Lu enggak mau sok kayak di rumah. Tapi lu seret ke pejandaan yo. Mas yo. Selama ini lu berlapor, eh. Pertama bos, yo. Bos. Baru nih entah iki lo bos. Tekan aku yang buat dana saya yang pegang promo tegur amulet. Ya, tak kan belanja nih pasar untuk itu tempe rasan. Duitnya disaki susu eh. Tuku kota bos, saya di kota larang. Aku jatah tarang itu kok tak mau tiktokan. Tiktokan. Kowe kok yo iso. FYP dan FYP. Kowe nek njaluk kuota. Kita potong gaji 6 pe. Aku sedep aku dino iki sedep aku. Wis Pak, tak gawe pira Pak Bebe. Tinggal wae. Nek pesen ku, aku tekan nomor se kabeh. Sego wis mateng, wis mateng. Kenapa apa jalan-jalan? Aku melu ah. Ini rumahnya dia kan ya? Astagfirullah. Ya ampun. Mira Sakura ta we. Ya di subscribe dong. Subscribe lur. Mira Sakura ta. Subscribe ya. Bos ya. Ya. Kat. Gula opo? Wong ngene fat. Ape fat karo awan pak malah ono saket dina Sakura ta. Awan pak. Salah memang tulisannya dong ngono. Ku rapet kolek. Kok malah do saling sakit salah mbok karoh meniku. Kowe ku maca sak cetek. Moto skenario ora, aku mah ngising jane iku. Malah dicoba bos iki lho. Kok harus mbok? Lah kowe dadi kameramen ya ora nek malah ogah aku. Hari ini fat kopo. Tapi ya ora apa-apa. Kata-kata Sam lebih baik mencicipi daripada tidak sama sekali. Hancur lu. Kamera kok gambarnya syuting lah, tinggal baik. Sabar dan itu boleh pura. Duh, masih tinggal. Kamera. Hilur. Ojo lali. Like, komen, karo subscribe channel YouTube. Wira Sakurata iki. Kolaborasi karo Suhu Awan Pubs. Yo, ojo lali yo. Di komen, oke? Aku tak gudak suhu itu loh. Masih tinggal. Dan.